Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng ijing para pemirsa, kula Muhammad Zedan Muntik rawuh kagem nglantaraken mawarta ingkang lagi rame dibicara ing tengahing masyarakat. Swara bising saking salah satu langing pabrik ing wilayah Tempuran nyebabake warga sekitar ngrasa resah lan keganggu ketentramane. Kadosipun pawarta sakingipun monggo kita sesarengan mirengaken. Para warga Tempuran Kabupaten Magelang ngaturaken rasa kirang nyaman amargi saya kathahipun pabrik enggal ingkang dipunbangun caket kalih pemukiman keganggu swanten lan pencemaran lingkungan dados dasar keluhan saking masyarakat. Warga Dusun Banjarsari saha sekitaripun ngaturaken keluhan amargi pabrik-pabrik punika ngasilaken swanten bising saben dinten serta wonten dugaan pencemaran hawa lan toya. Kahanan punika sampun ketingal wiwit April 2000 selangkung nalika pabrik enggal wiwit operasi. Pemerintah Desa Tempuran sampun ngadani mediasi kalian pihak pabrik. Pihak Pemda nyuwun supados perusahaan saged tanggung jawab dumateng kahanan lingkungan saha boten ganggu rasa nyamanipun warga. Para warga ngarep-arep pemerintah kabupaten purun tindak kanthi tegas pembangunan industri pancen wigati ananging kedah tansah ngaji ke kasasaran saha kenyamanan masyarakat. Mekaten pawarta ingkang saged kula aturake mugi migunani tumrap kita sedaya. Matur nuwun. Kula Muhammad Zedan Muntik ngarios saking Tempuran Magelang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.